Ini 2022 guys, udah gak ada bahasa perawan tua. Hello. De. Jilbab oren iki. Nembe ana ki pengajian ngarani bonyayine perawan tua iki. Swarga ra diisi karo modele maneman. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lengge. Mbok sampai Pak Jokowi utang puluhan triliun meleh nggo ngurusi dampak corona, yo ora ono cukupe kalau masyarakatnya tidak saling pengertian. Ngurus corona di Indonesia niku susahnya luar biasa. Karena Indonesia adalah negara terpadat kelima sedunia. Nanti Pak Jokowi mikiri corona teng Indonesia kuru nemen. Presiden paling kuru sing nang donya ki Jokowi tok, Bu. Ya Allah, presiden koyo ora tau mangan. Saking mete mikiri Indonesia, maka ayo masyarakat sing padha pengertian, Joko Rosso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godong salam tepung kanji sing semangat jawab uluk salam muka-muka saged lunga haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli ilmi wa taqwa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadar abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil 'adzim. Amma ba'd. Hadratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid, asatidah ingkang tansah kula hormati nunjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Haji Ahmad Maksum ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kyai Ibnu Hajar ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal karimah panjenenganipun Ibu Nyai Nur Salimah ingkang tansah kula hormati nunjing, ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Dumateng sedaya para Rama Kyai, para Bapak Kyai, para Ustadz wonten ing tlatah maron ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu, boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kawula pundi-pundi, ingkang kala taati nunjih, ingkang tahat kinormatan. Dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Loano, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bopo Camat atau yang mewakili, Bopo Kapolsek atau yang mewakili, Bopo Dan Ramil atau yang mewakili ingkang tansah kula hormati. Dumateng sedaya para pangeban-pangebating praja, para penggawa-penggawaning praja, aparatur pemerintah Desa Maron, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bopo Raden Wahyu Haryanto saha Ibu selaku Kepala Desa Maron beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua Kempe, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah maron ingkang tansah kula hormati nunjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng
panjenenganipun Al Ustaz Aspori. Niki nuwun sewu sengaja. Amargi kula dereng kepanggih kali piyayinipun langsung ken munggah wonten mriki. Oh sampun nggih. Pembuatan perkenalan rumiyin dados niki dereng patoso tepang panjenenganipun Al Ustaz Asrofi selaku pengasuh TPQ Afsidikin ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng ketua panitia Bapak Turimo ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar remaja Oper Telu ingkang tansah kula banggaaken. Wabil akhos dumateng rencang Ibnu IPPNU Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor. Wabil akhos dumateng rencang Banser ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng khatimin khatimat santriwan santriwati TPQ Afsidikin ingkang tansah kula hormati nuning ingkang tansah kula mulyakaken. Boten supe dumateng jamaah shalawat Al-Firdaus ingkang tansah kawula banggaaken. Bapak Ibu para tamu undangan, para Bapak Haji Ibu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, kanthi kaparingan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing menika majelis, saged bermuajahah bil wujuh dalam rangka khatmil Quran lan sekaligus pengaosan akbar menyambut Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama keluarga besar jamaah Musala As-Siddiqin wonten ing tlatah Maron Kecamatan Loano. Ingkang mugi-mugi mawon menika majelis, majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Shalawat saha salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dinni fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken pilih in ahsantum li anfusikum. Wong nandur apik mesti bakal panen sing apik. Bu. Wong nandur mesti bakal ngun. Ora nandur kok ngunduh, mungkin anu nyolong. Sing jenenge nandur mesti bakal ngun. Nandur apik ya bakal panen sing apik, nandur awon ya bakal panen ingkang awon. Mula sing nandur awon ya aja sampe ngarep-arep panen sing sae. Wong sing lagi nandur sae mon kadang-kadang sak prandene. Ibu pirsa ngertos bahasa sak prandene? Sak prandene niku cara Cilacap. Lagi sing nandur apik be kadang-kadang hasilnya durung mesti apik. Masa sing nandur elek kepingin panen apik? Angger sing nandur elek kok kepingin panen apik? Niku pada bae mengharapkan kambing mengeong. Bu? Bu? Sing kudune sak mestine kan kucing monine mengeong, kambing monine mengembe, betul? Nandur apik ya bakal panen apik, nandur elek ya bakal panen elek.
Tapi kok ana wong nandur elek kepingin panen apik, niku padha bae mengharapkan kambing mengeong. Niku enggak semestinya. Kenapa kula nembe awal langsung nyampeaken ngaten? Dek kula kaget pertama. Dumugi mriki wonten Mbah Putri niku aweh amplop. Masya Allah, niki salaman kali kula mangke niki njur kula kaget jenengan salaman niku onten sing maringi amplop niki isi arto saya ketemu niki po. Mangke niki dalem tanglet niki kagem nopo Mbah Nyai? Mbah Nyai jawab, nggo tuku es. Niki sepindah dalem dumugi wonten mriki sampun dipun paringi teladan contoh piyayi-piyayi wonten Loano khususnya wonten Maron piyayi wong sing seneng sedako. Kaping kalipun mangkene niki langsung bulurah niku maringi anggrek. Niki berarti kan sampun dipun wiwiti awal dasar bahwa menungso kin seneng nandur amal kesaenan karena sing jenenge nandur bakal ngun. Mula ternyata bulurah mangke niki nyontoni nandur pari langsung panen anggrek. Lho, niki Masya Allah kersane Gusti Allah ngaten niki. Salah satu tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah mangke niki bulurah sampun maringi contoh nembe jeb nandur pari langsung panen anggrek. Kok bisa ngaten? Nggih. Karena sak derenge bulurah nandur pari anu wis pernah nandur anggrek. Dados sak niki nembe cep nandur pari langsung saged panen anggrek. Bahkan bulurah nembe cep nandur anggrek langsung panen gandul. Saleh sak durunge nandur anggrek wis nandur gandul. Akhirnya mangke titi mangsane panen, isine panen terus. Ana basa sampai tenggen kula Cilacap, ora ketemu awak bakal ketemu anak. Tiang nandur niku yo mbun nandur sae, mbun nandur awon. Sak mangke-mangkene ora ketemu awak yo bakal ketemu anak. Mangke sak duriah keturunan putra putri panjenengan yo bakal ngrawasaken tandurane tiang sepuh. Lah niki kula sampun dipun contoni awal pengajian hari ini Masya Allah. Sedaya ngagem agniyah, sedaya ngagem donatur, sedaya ngagem perhatian saking masyarakat Maron. Panggunge duit, backgrounde duit, sound systeme duit, shotingane duit, rebanane tarube seneke mumpuni Allah karim. Emangnya gue wanita apaan? Serba ngagem agninya lan dari perhatian masyarakat. Tanpa keguyup rukunan warga masyarakat Maron baik sing sepuh ataupun ingkang timur nggih mboten mungkin pengawasan sukses ngeten niki. Betul? Leres? Sampai sing rawuh jumeneng adeg muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggah ngliasah, muga-muga sing ahli ibadah, mugi-mugi diparingi ibadah kanthi istiqomah. Masya Allah niki dalem minggah jam sedoso kinten-kinten rampung cekapan jam pinten? Halo? Jam kali sore? Masya Allah. Lho mriki nek piyayi maron salat duhur jam pinten? Halo? Setengah kali. Oh, dados piyayi maron niku kebiasaan nek duhur ke ngasar, ngasar ke magriben. Muga-muga sampai pun acara mboten wonten alangan sak tunggal pun menopo. Amin Allahumma. Dipun wiwiti kanthi masyarakat Maron paring contoh, paring teladan dados menungso ingkang ahli sedekah. Kenapa kok sing nyontoaken sing sepuh? Karena ternyata buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Ngaten nggih, Bu? Buah jatuh tak jauh dari pohonnya.
bapak-bapak maron remen ngaji, ibu-ibu maron do pinter ngaji, insyaallah putra-putri nedo santri. Amin. Amin Allahumma. Amin. Buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Tapi ngonten Bu, buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Bapak e kalong, anak e kampret. Bapak e nyolong, anak e nyopet. Na'udzubillahi min. Sing kudune alim banget niku kan putrane Nabi Nuh alaihi salam. Wong bapak ini ku seorang nabi. Tapi ternyata kan putra kandunge Nabi Nuh alaihi salam sampun dipun tegur, sampun dipun ajak dicontoni kon ahli ibadah kon dadi wong Islam tenanan. Malah sengaja kan aniku kembulane karo wong kafir. Sing kudune salihah banget niku garwane Nabi Lut alaihi salam, wong bojone seorang nabi. Tapi ternyata garwane Nabi Lut sengaja kembulane karo wong kafir. Malah kembulane karo kaum-kaum maaf penyuka sesama jenis. Dados kawit zamane Nabi Lut niku sudah terjadi ono kaum LGBT, lesbian, gay, biseksual dan transgender. Maaf-maaf ngapunten, ono penyakit diwastani lesbian. Wong wedok demenan karo wong wedok, jeruk makan jeruk. Na'udzubillahi min. Ana mali penyakit namanya gay, wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Lha kok jenengan guyu, Bu? Aja dibayangno. Ternyata garwane Nabi Lut malah kembulane karo wong-wong kafir, padahal pun delingaken kali suaminya, ngene ku Nabi Lut alaihi salam. Tapi Allah ngersakaken ada salah satu wanita Islam ingkang kuat, inggih pun menika Asiyah. Sinten Bu? Asiyah. Oto mriki wonten Bu Asiyah. Mesti Bu Asiyah ki tanggane yo Sartinah. Asiyah niku garwane Fir'aun. Oh, teng mriki garwane Pak Bayan. Oh ngaten, muga-muga Pak Bayan nggih panjenengan mencontohkan tiang kakung estri kang saleh salihah Allahumma. Sing kula critakaken niki Asiyah garwane Fir'aun. Lah Fir'aun niku kafir, sak kafir-kafire wong. Diparingi bondo dunya rada kathah kali Gusti Allah saking sombonge Fir'aun dhe'e ngaku dadi Tuhan saking sombonge. Lah zaman seniki mon kathah wong nembe diparingi sugih sithik ngakune Tuhan. Loh wingi nembe ana kejadian tenggene bandara. Ana anake jenderal wani nyentak-nyentak karo wong sing luwih tuwa, kuwi nembe dadi anake jenderal, durung dadi anake Fir'aun. Loh, secara logika kan ngaten. Wong nembe dadi anake jenderal mon pun sombong. Loh, apa meleh dadi anake Fir'aun? Berarti kan sombonge iso ngungkuli Fir'aun, kafire iso ngungkuli Fir'aun. Na'udzubillahi min. Maka buah jatuh tak jauh dari pohonnya. Wonten mriki sing kula maksud, kula njenengan sedaya umatipun Kanjeng Nabi kantun dados tiyang sepuh ingkang nderek syariat agama Islam, mados rizki ingkang halalan ingkang thayyiban. Karena ternyata apa yang kita konsumsi, apa yang kita makan, bahkan sifat, sikap dan watak niku tergantung kali apa sing didahar. Ketika seorang kepala rumah tangga semangat ibadah, semangat golet ma'isah, sing dipados adalah rejeki ingkang halalan thayyiban, rizki ingkang dipun ridoni Allah, ugi rejeki ingkang bersih, maka ruh onten inggene awak niki adalah ruh ingkang sae. Mergo ruwe sae berarti darahe bersih. Akhire pikirane nggo mikir seneng mikir bersih. Talingane nggih midhangetaken seneng ngrungokno barang bersih. Sampai tutuke ngendikan pun nggih ngendikan barang sing bersih. Soale napa? Anggota badan niki dipun pakani rejeki ingkang halal ingkang bersih.
sampai-sampai setiap gerak aktivitas pun yo sing dirahmati dening Gusti. Mulai yang namanya kepala rumah tangga, seorang laki-laki kudu semangat ibadah, semangat golet ma'isah. Mula tiang kakung dipun tegur kalian Kanjeng Nabi, ikhris ala ma yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Jadi menungso niku ken semangat marang barang kebagusan, wasta'in billah nek ono masalah jaluk pitulungane kalih Gusti. Sing paling penting meleh wala ta'jis, ojo males. Wala ta'jis, ojo keset. Wala ta'jis, ojo mbeler. Wala ta'jis, ojo ngelalu. Cara mriki ngelalu niku napa nggih? Nek ngen kula ngarani niku mbeler. Mbeler niku malesan. Cara mriki napa nggih, Bu nggih? Keset. Dadi wong lanang kepala rumah tangga aja nganti keset, aja nganti ngelalu males-malesan. Mosok wong lanang kepala rumah tangga mung ngarep-arep BLT karo PKH. Plompong, plompong. Dadar, kedodor. Lembarak, lemburuk. Kaya petelesan kotor. Maaf-maaf niki. Lagi luwih sugih wong lanang mawon terkadang akeh wong wedok wani karo wong lanang kok. Sak ganteng-gantenge lurah maron. Sekali disentak nang bulurah mesti langsung lemporok. Untung alhamdulillah bulurah maron ora nyentakan. Sak ganteng-gantenge pak polisi ngagem seragam. Sekali sentak ning sing estri yo langsung kisuk yo dompet bodol. Iku luwe sugih sing kakung. Lho apa meleh kok ternyata di dalam berumah tangga luwih semangat nyambut gawe sing estri, luwih sugih sing wedok. Sing kakung ora gelem nyambut gawe, males-malesan nang ibadah, ora gelem kerja. Kaya ngapa wong wedok gone nyentaki karo sing lanang? Mesti sing wedok ngomongnya nyelek utrak. Pak, sampean bojo karo aku rasa kaken pola lah ya. Sampean bojo karo aku, kamu modal kolor-kolor tok. Allah Karim, nun sewu Pak. Wong lanang diingatkan niku akan karo wong wedok nelongso napa mboten? Nelongso. Akhire bapake jawab, modal kolor-kolor tok tapi kan ono isine. Ya Allah ya Karim. Sing akhire dina-dina tukaran mawon. Padahal sing jenenge tiang kakung tiang istri teng dalem kok sering tukaran. Jangankan bocah, malaikat rahmat boten betah teng daleme jenengan. Pramila niki sing kula maksud, yang namanya kepala rumah tangga harus semangat ibadah, semangat golet ma'isah nyambut gawe kerja, supaya apa yang dicari kok betul-betul halalan thayyiban, maka darah wonten ing tenggene tubuh niki yo darah roh ingkang sae. Nek seorang laki-laki ataupun ibu rumah tangga golet-golet rejeki mboten ketetepan barang haram, among kok kewan teng lingkungan sekitar, makhluk hidup tenggene daleme panjenengan, sampe tonggo tepali pun yo nderek maca selawat, nderek zikir, ndongaaken kali wong-wong sing padha golet rejeki ingkang bersih. Bukti nyata nika, ayam jagone pake. Mergo keluargane pake ahli ibadah, ayam jagong sing dingumunine apik. Angger subuh keluruk, pak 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 pak. As-salatu khairum minan naum. Pak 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 pak. Ayu podo sholat. Wah masya Allah. Niki ngajine nyambung tenan. Nggih bapak-bapak ngisor wit tewel. Sing ora iso mriksani raine mumpuni. Dadi njaluk dilirik.
Wah. Mergo keluargane ahli ibadah ayam sing dingu, wayahe salat subuh ya kluruke apik. Ngengetaken karo sing duwe ayam wayahe tangi salat subuh. Niku ayami wong sing ahli ibadah. Ning ayam dingu karo wong sing gak pernah salat. Salat babar plotas pengajian radoyan ngomongnya Allah wateke Allah sipate Allah senenge padu pamer pelit betitil kucer jelantir kaya pil kudandil. Ning ayam, ayam sing dingu ayame ayam alasan. Wis tangine kawanan. Munine ora apik ngajake boros. Isuk-isuk ning arep lawang crit. Pak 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 tuku rokok. Pak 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 tuku rokok. Tenanan sing kakung tangi turung golek diudut ora ketemu temu sidane pitike didol nggo tuku rokok. Ngajaki ngajak boros. Beda kali keluarga sing ahli ibadah. Ngingu manuk. Manuk sing dingu munine api. Bukti nyata niko manuk bapak Ye, aja salah paham. Sing dimaksud tengkulo manuk bapak kuwi manuk sing ana matane. Manuk doro. Mereka nonton manuk doro mboten bu. Manuk darane bapake. Mergo keluargane ahli ibadah salat gak pernah ketinggalan daleme nggo maca Quran, selalu ora ketinggalan zikir lan selawat. Maka manuk sing dingu munine apik, isuk-isuk malah tadarus, ta'awud, ta'awud, ta'awud. Sur petuduk, sur petuduk. Sur petuduk, sur petuduk, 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 petuduk. Aja salah paham. Sing dimaksud petuduk, petuduk karena keluargane ahli ibadah rezekine metuduk. Gitu maksudnya aku. Keluarga sing ahli ibadah sampai manuk dingu munine zikir karo Gusti Allah. Benten karo keluarga sing ora pernah salat. Ibadah yo males-malesan ngingu manuk-manuk sing dingu munine ora apik. Sing dingu manuk edoro angger diberno senenge menclok. Munine ora apik ngajake boros isuk-isuk ngene muni tek-tek nempur, tek-tek nempur, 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 nempur. Mergo sing duwe manuk nembe dahar wis krasa ngelih malih. Nembe dahar krasa ngelih, nembe dahar krasa ngelih. Rezekine mboten nate wonten cukupe. Soale napa? Mboten berkah kanggo keluarga sebab gone nyambut gawe mboten direwangi ibadah dumateng Gusti. Bu. Ibu. Mula omah sing kangge maca Quran, putra-putri dititipno teng kene madrasah, malaikat rahmat niku betah teng daleme panjenengan. Bu. Yang belakang sana, halo. Iya, masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mula mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah. Di rumah punya Al-Quran? Masya Allah. Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca alhamdulillah. Satu hari satu juz kuat napa mboten? Mula duwe grup WhatsApp. Aja mung grup ngerumpi karo senam tok. Lagi ibu-ibu muslimat fatayat kan kata. Yang namanya demel grup WhatsApp yo sing manfaat. Onten niki grup WhatsApp JP3M. Ono grup WhatsApp muslimat utawa digawe grup muslimat fatayat ranting maron. Sewidak ibu-ibu niku dibagi jus pertama sartini karo sartina.
jus 2 anu saritem karo saripah. Berarti nek sewidak ibu-ibu kan sedinten saged khatam 30 jus alhamdulillah. Niki wong wedok-wedok dina-dina jilbaban Qur'ane diwaca, Qur'ane wis diwaca, Qur'ane diamalno. Ngene jilbaban yo atine dijilbabi rungokno ti siti. Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu, sa apik-apike menungsa sing kersa maca Qur'an belajar ngamalaken insya. Ngapunten Bu, Bu. Mriki wonten maron nun sewu wonten ibu-ibu ingkang dereng saged maca Al-Qur'an napa mboten? Kathah. Ora apa-apa. Isin niku wis ora iso maca Al-Qur'an ra gelem ngaji. Cilaka mencrit. Bu. Berarti niki anak-anak kita sing sami khatam Qur'an niki padha ngajine teng musala. Nggih. Oh. Lah mriki gedung madrasahe sebelah pundi? Dalem. Uteng maron mereka mergo tebi dados sakniki ngajine tesi priyatinan teng gene musala. Alhamdulillah lah niki anak kita ngaji teng musala As-Siddiqin niki tiyang sepuh kon padha mbayar napa mboten? Gratis. Kebangeten. Ginan kula santri-santri do ngaji teng gene TPQ mawon sewulan ken bayar 20.000. Lah niki anak kita sudah sakit mengkhatamkan Al-Qur'an putane umpami tenggene madrasah TPQ teng musala tenggene Pak Kyai sak wulan kene bayar 10.000 umpama murah napa murah? Murah. Enteng napa enteng? Ya jelas enteng. Sale Kyai kula ngendika mulang bocah karo mulang wong tuwa. Kula luwih angel mulang wong tuwa. Tak tanglet karo sebelah kiri, Bu. Assalamualaikum. Jenengan pernah tukaran kerengan kali putrane napa mboten? Sering. Mboten namung pernah tapi sering. Lah niku nek sering tukaran kinten-kinten sing angel bocah apa sing ayel sing tuwa? Dalam apa do bae? Oh kabeh-kabehane. Ora gelem disalano dhewe niku. Kabeh-kabehane. Tapi nun saya maaf. Jebule entute bocah karo entute wong tuwa kimonine beda, Bu. Entute bocah kimonine saru. Ora sengaja bocah kepentut ning ngarepe ibu eti. Ibu e matur sembarangan. Bejujag ngentut ning ngarepe wong tuwa saru, entute monine saru. Tapi giliran ibu e sing ngentut ning ngarepe bocah berat. Ibu e matur, ora apa-apa wis tuwa iki. Ngaku ora. Berarti kira-kira sing angel bocah apa sing ayel sing tuwa? Mula maaf-maaf, Bu. Bu. Yang namanya orang tua, nek pancen kok nun sewu bab agamane durung kuat, dereng pati menguasai, monggo titipaken tenggene madrasah, titipaken tenggene pesantren. Umpama anak kita ngaji tenggene musala As-Siddiqin, sak wulan ken bayar 10.000 umpama, murah napa murah? Murah. Enteng napa enteng? Enteng. Ya jelas enteng. Cobi bapake rokok sedinten pinten bungkus, Pak? 2 bungkus, ya Allah, kaya sepur. Sepur bera udud. Paling murah saniki rokok napa, Pak? Rokok napa? 76 sabungkus regine pinten? 14.000 ping 2 bungkus sadina berarti 18. Bener ya 18. 18.000 ping 30 dina san. Ya Allah. Sampai atusan ewu sak wulan nggo rokok ketok. Kula ulang. Atusan ewu sak wulan nggo rokok aja gugu pentekan ngisor bedrung tak tok niku nggih tuku rokok 76 sewulane atusan ewu ning putra-putri ngaji tenggene Pak Kiai
sakulan kan bayar 10.000 nunggakin 6 bulan. Ya Allah, pantesan Ustadz Asropi sarung siji sijine sampai ngepir. Mentul-mentul ngelinting aja sok beker motor. Pengating ora dedet nggo tuku sarung. Tenggene tanbihul ghafilin dijelasaken man arada ayyakuna ibnuhu aliman falyukrim al-ghuraba'a. Barang siapa sapa wonge kepingin gadai anak keturunan ingkang alim, maka hendaklah seneng mulyaaken piantun alim. Bu, anak niku ibarat telur. Telur cara mriki napa? Ndok. Anak niku ibarat ndok, ndoke ndok bebek. Ndok bebek ditetesno teng entok. Ibu pirsa ngertos entok? Cara mriki napa? Sami nggih, endhog bebek ditetesno teng entok, bareng netes kira-kira dadi entok apa dadi bebek? Dadi bebek apa dadi entok? Ya dadi meri. Yo, sapa sing salah? Tak ulang. Kandoke endhog bebek ditetesno teng entok, bareng netes kan dadi meri. Ya kan, bareng dadi meri. Kira-kira meri niku arep ngetutno bebek napa ngetutno entok? Ngetutno entok napa bebek? Jelas ngetutno entok, wong entoke sing netesno. Anak begitu, putane Pak Lurah, putane Pak Banser, putane TNI, putane Pak Polisi, putane pejabat, putane petani sampai maaf, putane tukang rongsok ibaratnya. Ketika anaknya dititipkan tenggene pesantren, dititipno tenggene Pak Kiai, bareng netes dadi santri. Jenenge santri ya ngetutno akhlake Pak Kiai, walaupun dokin dok bebek. Gitu maksudnya aku. Tapi lengo. Lalen lagi ngaji nang Prorejo. Nek piyayi mriki ngendika kan belakangnya pakai O nggih. Sorry mangkene iki kebablasan. Nek wong Cilacap ngomongnya lenga. Cara Cilacap lenga, cara mriki oh. Berarti nek cara Cilacap gula, cara mriki oh. Berarti nek cara Cilacap randa, cara mriki oh. Berarti siji meleh, nek cara Cilacap kentang, cara mriki kentong. Oh. Berarti kentange wong Maron atus-atus ya, Bu. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Lengo nggih lengo, banyu nggih banyu. Lengo kali banyu sifatnya sama, nggih niku sama-sama cair. Tapi walaupun lengo kali banyu sifatnya sama-sama cair, lengo kali banyu iso kembul, ning ora mungkin iso campur. Mesti kalis. Leres, Bu. Mesti banyu ya kepingine kembulane karo banyu. Lengo ya mesti kembulane karo lengo. Anak kita begitu. Kalau dari rumah sudah didasari rejeki ingkang halal lan thayyiban, njur dititipno tenggene pesantren, bareng dadi banyu ya kembulane mestine ya karo banyu. Saumpama ngesuk banyu kok ketemu karo lengo, buniku lengo pertalit, lengo dexlet, lengo bensin, lengo tanah, lengo jawa, lengo jelantang, goreng, gesek pindang, dikembulno karo banyu iso kembul, ning ora mungkin campur, mesti kalis. Anak kita begitu. Nek dari dasar awalnya seorang kepala rumah tangga mencari rezekinya ingkang halal lan thayyiban, maka ruh bocah niku ya ruh ingkang bersih. Njur dititip noteng pesantren, sesuk ning sangkan paran, ya kembulane karo banyu, kembulane karo sing ruweh bersih. Dan saumpama kok putane jenengan teng sangkan paran, lagi maisah, lagi kerja, lagi nyambut gawe, lagi golet ilmu, lagi dadi santri, kok kepethuk kembul karo tukang mabok, ya ora mungkin kecampuran dadi tukang mabok. Wong anu banyu kon kembul karo lengo, ya ora mungkin campur. Walaupun banyu nek kuwi
kembulane lingkungannya adalah lengo, iso kembul ning ora mungkin campur. Niku sing kula maksud wonten mriki. Ning aja salah paham leh niki. Maaf-maaf kula, sebagai kula nggih tesi santri niki, 26 tahun tua kaplak ngeten niki. Kula tesi ngaji, kula tesi ta'alum, kula tesi mondok. Ngantos dugi sama niko nyun tambeng berkah kula tesi mondok tanggene Darussalam Duk Waluh Purwokerto. Kiai kula Allah yarhamal mahfulah Rama Kiai Harir Sofa saking kali beber Wonosobo. Kula nggih tesi ngaji teng Al Amin Pabuaran Kiai kula Aba Ibnu Mukti saking Mlangi Yogyakarta. Tapi wingi sempat PPKM boten saged ngaos tatap muka, akhire kula ngaji caketan kemawon teng Gentasari Kroya Cilacap kali Kiai Haji Dailami wonten Radatul Jannah saking Tegal Rejo nggih saking kali beber Wonosobo. Nganti tuwa kaplak ngeten iki kula sih ngaji dikroklo ceramah mung metu saka TV juara siji jurung dadi mubalik-mubalikoh juara siji metu saka TV langsung dadi dai kondang. Enggak semudah itu guys. Yo ngaji disit kudu gelem priatin bu bu iki lagi ngomong apa aku dadi kelalen. Oh gini ki kula dok ajeng matur niki nun sewu. Yang namanya tiang sepuh kok sering tukaran karo putrane, maka kiai kula ngendikaken salah setunggale ken dipisah. Nek wis dewasa ken merantau, nek dasi alit titipno ning pesantren sing rada adoh. Kenapa dipisah? Nggih, ben bocah ki mikir, bocah ning pesantren mesti dadi pikirane udar. Ya Allah. Jebule ngene iki rasane dadi santri. Bareng dadi santri rasane kaya iwak gurame. Dina-dina dipakani jajakan kangkung. Kula mbiyen teng pondok nembe seminggu niku jan saestu kula mboten kerasan, Bu. Lha biar kerasan enggane kangkung mung dicacak dilomboki karo duyai tok. Ya Allah, rasane kaya iwak gurame. Pancen bener ya Allah. Masakan paling enak sak ngalam dunya ki masakan emak ya Allah. Aku njaluk ngapura. Neng omah sering bantah karo omongane emak. Sering nantang karo omongane pak. Muga-muga emak pak diparingi sehat panjang umur ya Allah. Ben sesuk aku bali kang pondok iso nyicipi kangkung emak. Bocah ning pondok sadar. Wong tua ning omah mikir. Mikire pripun? Ya Allah. Ke anak enyong nang pondok bisa urip apa ora ya? Lagi ning omah mangket sekolah cawet beti sanding-sanding enak. Nang pondok kon ngombahi cawet dhewek. Lagi nang omah mangket sekolah nek mangan ora didun ora gemangan. Ke bocah ning pondok mangan apa? Ya Allah muga-muga anakku nang pondok kerasan hasil maksud guning lunang ilmu bali sing manfaat sing berkahi ya Allah. Bareng anake bali saka pondok isine koreng karo gudik tok. Jangan salah, walaupun santri bekas mur karo baud. Justru nek santri wis ngerti rekasane golet ilmu, ngerti paite golet ilmu, maka niku ilmu sing manfaat sing berkah karo keluarga lan kanggo masyarakat. Ana wong tuwa ning kono duning kene. Ana wong tuwa ndek prinsip lah bocah kon mondok. Isine mung sarungan gedadar-gedadar tok. Ana sing ngucap ngaten, maaf-maaf lho ya. Justru yang namanya santri niku berkah ngilmu saking kiai walaupun teng pondok ngajine kitab tok. Tapi ketika terjun teng masyarakat kon macul ya pinter meneti klopo ya bisa sampai ilmu politik ben ngerti. Niku namanya santri, mergo napa berkah ngilmu saking kiai. Mula maaf-maaf. Jangan sampai teng masyarakat niki ya dadi salah paham. Ana cerita bocah nakal cawedok niku sampai maaf na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik hamil diular nikah bareng bayine lahir ken rusakken sekolah sekolah negeri ana ora ana sing gelem nampi akhire lebokno ting pesantren
saya sebagai santri niku merasa pengecehan karo pesantri niku. Lho iya, rata-rata niku pesantren nggo buangan. Sampai-sampai teng masyarakat niku ana bahasa pesantren niku adalah penjaranya anak-anak nakal. Padahal pesantren niku luar biasa bersih, wadah ingkang suci, benar-benar suci. Terkadang ana bocah nakal dilebokna pesantren bareng metu si nakal sing disalahno kiyaine. Lho kiyaine nggone mulang keprimen. Keprimen apa kepriwe cara mriki? Cara mriki? Aku priwe. Cera-cera keprimen. Cera mriki kepriwe. Kiai ini gone mulang kepriwe. Sing disalahno pondok pesantrennya. Padahal pesantren niku wadah ingkang bersih, wadah ingkang suci kangge melahirkan santri-santri ingkang golet ilmu ta'alum, ngaji adab rumiyin, nembe ngaji ilmu niku pesantren. Mula bocah ngaji karo orang ngaji niku benten. Bocah kok kebiasaan ngaji. Masya Allah, liwat ngarepe wong sepuh mun nggone dempe-dempe nganti ngesuk dilakoni. Niku bocah ngaji. Tapi bocah ra ngaji liwat narepe wong tuh kepentut-pentut pisan. Bocah kebiasaan ngaji krungu dan mangkat teng masjid. Kangge contoh ingkang sae teng masjid mawon ngaji. Tapi bocah ra ngaji krungu dan pamitane dolan nyekel algitar. Jagonge nang ngebruk nyanyi-nyanyi deloki wong liwat dibiji ana sing liwat. Oh, ayo ge. 85. Ana silat meneh lah iki ra pateng ayo kisut-kisut. Patang puluh lima ana silat meneh dume wonge lemu bokonge lambian ditahlili la ilaha illallah bocara ngaji. Mula anak-anak kita kon podo ngaos kon podo ngaji titipaken tenggene Pak Kiai. Berkah ilmune Pak Kiai muga-muga ndadosaken ilmu manfaat barokah iso dadi anak sing qurrotayun iso nulung tiang sepudunya akhiratipun Allahumma amin Allahumma amin. Monggo wong tuwa didik putra dipun dasari adab lan tata krama supaya bekti karo wong tuwa dipun sangoni agama salah kalen anu prau layar disalah nak dene kula teng opo kuwi teng cis opo fis ora sang guyung-guyune ngece banget sampeyan karo berarti aku kan menungso ana kelalene sallu ala nabi Muhammad set aku tak tarik nafas assalamu alaikum ya rabbi asha Wadaroji. Salu ala Nabi Muhammad. Rasa keprok. Kaya dangdut akademi mau nanti keproki. Oh, isra apa sing keprok muga-muga entuk duit 27 juta. Nggo ziarah Mekah Madinah. Dadi Bapak Haji Ibu Haja. Amin Allahumma. Anu ya, niki yakin ngajine sampai jam 2 sore. Masya Allah, kula minggah jam 10. Lonjur mangke mandape jam 2. Aku tidak bisa membayangkan amplope dawane kaya ngopo. Mboten-mboten, sing kula maksud sing dawa amal pahalane. Amin Allahumma. Berarti niki kang khotam santrine wonten gangsal nggih. Alhamdulillah setrine tiga kakunge kalih mudah-mudahan leres-leres dados lare ingkang Al-Qur'ani, lare ingkang salih-salihah, lare ingkang ahlul ibadah, lare ingkang qurrota ayun ingkang saged nyelametaken tiyang sepudunya akhiratipun Allahumma. Qur'ane wis diwaca, ayo diamalno. Soale Gusti Allah negur kita. Waqad nazzala 'alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatillah yukfaru biha wa yustahza'u biha
fala taq'udu ma'ahum hatta yahudhu fi hadithin ghairihi innahum idzam misluhum. Artosipun Gusti Allah maringi Al-Qur'an kalih menungso kagem kekuatan. Tapi kok panjenengan bareng diparingi Al-Qur'an njurmi danget krungu ana wong ngelek-elek Al-Qur'an, mriksani weruh ana wong kok ngece Al-Qur'an, maka jangan sampai kita duduk bersama mereka. Nek sampai kita lenggah bareng karo sing elek-elek Al-Qur'an, maka derajat kita padha karo sing elek-elek Al-Qur'an kuwi mau. Na'udzubillahi min. Sapa wong sing elek-elek Al-Qur'an? Contoh, dhewe maca ayat, dhewe yo salat. Ngaji ra ketinggalan. Qur'ane diwaca wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, berpegang teguhlah kalian semua kepada tali agama Allah dan janganlah kalian bercerai-berai. De'e Islam, salate ra ketinggalan, Qur'ane diwaca. Ngerti ana ayat bahwa rukun adalah kewajiban. Kok de'e karo tangga perek ora tau takon-takonan. Kepethuk ning dalan plengos-plengos nganti taunan ra gelem takon-takonan mung gara-gara pilihan lurah. Kok sampai kari tangga celak ora gelem takon, kepethuk papasan ra gelem nyapa. Ki ngece karo Al-Qur'an, ngece karo ayat Gusti Allah. Wong kene ana nganti taunan ra takon-takonan. Onten. Kaya ngapa wonge? Kebangeten. Mboten-mboten, insyaallah piye mriki padha goyep rukun kabeh. Dhe'e maca Quran, salate ra ketinggalan, wis lunga haji barangan. Dhe'e maca wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan dagang tapi Allah mengharamkan riba. Dhe'e Islam, ngerti riba kuwi haram, tapi wis lunga haji kok dadi rentenir, ngrolas-ngrolasno dhuwit, manak-manakno dhuwit. Niku ngece karo ayate Gusti Allah. Kene ana wong Islam tapi dadi rentenir? Wonten. Mangkat apa ora wonge? Mboten. Insyaallah piyayi mriki adalah piyayi ingkang mados rejekine halal, ingkang bersih, rejeki ingkang dirahmati diridoni Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampai kula percaya bahkan makom derajate panjenengan malah lebih mulia ketimbang kula. Kula ulang sepina mali nih. Mungkin bisa jadi makom derajate piyayi maron lebih dhuwur ketimbang mumpuni. Diamini mboten apa-apa. Ibu nih, ora wani aku, ora popo. Tak ulang sepisan malih nganti ping telu niki. Mungkin bisa jadi makom derajate panjenengan lebih dhuwur, lebih mulia, bahkan lebih tinggi ketimbang mumpuni. Sing banter mawon mboten napa-napa. Ya, aku sadar diri dan saya enggak tersinggung. Kenapa makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kula? Sale panjenengan sedaya rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih. Malah kelonge duit akeh. Nggo bayar bensin, bayar rombongan, durung anake njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk es, durung tuku kloso, tuku tiker, durung tuku kipase, arep ora tuku balon dadi tuku balon. Arep ora tuku cilok dadi tuku cilok. Wis ngajeni ngadeg lemprakan ra keduman senek meneh. Iku sing kula maksud. Makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Soalnya kalau dugi mereka kan jelas sono sing ngamplopi. Nah, niku sing kula maksud bisa jadi niat suci nih panjenengan lebih tulus ketimbang kula bu. Mula Kanjeng Nabi ngendikaken laisal ghinna an kasratil ardi walakinnal ghinna ghinna nafsi. Diarani sugih niku dudu saking akeh bondo, dudu saking tingginya derajat pangkat, tapi diarani sugih kok sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Ngaji lemprakan jenengan mboten nesu. Sing sami jono ngadeg ya sadar diri. Sing malah lungguh ngaji teng ngende ngandape ketewel. Ya ikhlas ngajine selesepan.
sebelah mereka masya Allah tengah ada piduren barangan yang nginggil sana assalamualaikum. Iki kok ngajine kaya lagi piknik tamasya nggih Bu nggih. Masyaallah niki ndah sanget lho niki. Ngajine di tebing. Engkau di atas saya di bawah. Malah ketara banget ya mumpuni saking mriku nggih Bu nggih. Ikhlas teng Selasaan niku jenengan Bu. Masyaallah mudah-mudahan jenengan rezekine tambah barokah. Putra-putri padha saleh-salehah. Ngajine sampai jam 2 sore niki. Ana piyayi mlebet swarga nggone dihisab niku mboten patek kangelen. Bahkan gene mlebet swarga, masyaallah niku pake jalur VVIP. Mboten namung VIP, VVIP. Mantep ora niku. Istimewa atase istimewa. Gene niku pake jalur dirahmati oleh Gusti Allah, kata Nabi gini ku wong-wong sing masuk swarga gone dihisab boten patek kangelen, bahkan gone mlebet swarga pakai jalur yang dirahmati Allah. Tu'ti man haramaka, saya ulang, tu'ti man haramaka, tulis. Bu assalamualaikum, ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Sik, aku ketunyuk apa iki? Oh iya, ketunyuk. Kaku pines. Pines apa pines? Pines. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sebelah tengah mriki, ibu ngasta buku napa mboten? Kebiasaan. Sing nginggil mriku, assalamualaikum. Sing teng musala ibu-ibu, assalamualaikum. Ngasta buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa, ki ngajine ngaji kuping. Pae. Pae. Assalamualaikum. Ngasta buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen napa mboten? Ki salah takon apa salah krungu aku? Ulangi. Ngasta buku napa mboten? Mboten. Betok pulpen apa mboten? Betok? Pundi pulpene? Dalam-dalam? Kejagongan. Pulpene kejagongan. Setekan kene aku ora melu-melu aku. Mah aku mah. Ya wis, sing mboten ngasta buku pulpen ndak? Ndak apa-apa, saya mboten nonton niatan mucal kali panjenengan, walaupun ngaji kuping eling-kinelingan ning medal saking mriki aja dadi wong tulen metu terus kelalen. Mula Kanjeng Nabi mengingatkan masuk surga pakai jalur yang dirahmati Allah, tu'ti man haramaka. Saya ulang, tu'ti man haramaka, memberi sama orang yang enggak pernah memberi. Nek tenggenan kula Cilacap Bu, memberi niku aweh. Cara mriki napa nggih? Sami. Memberi maringi aweh nggih? Kaya padha. Nek tenggen kula diberi niku diwehi. Cara mriki? Ya Allah. Nembe ana ki basa sing kembar karo sampeyan Bu. Nggih kan Cilacap ngapa-ngapak nggih. Cara wau kepriwe nggon kula keprimen. Lah mriki anu memberi niku aweh, diberi niku diwehi kembar. Ya Allah, senenge aku padha karo wong Prorejo. Aku arep takon, Bu. Assalamualaikum. Jenengan iso aweh karo wong seneng napa mboten? Seneng. Jenengan diwehi ning wong seneng napa mboten? Masya Allah, berarti normal kabeh. Soalnya ana wong ora normal. Salah satu contoh wong ora normal ada senenge pas diwehi tok. Wong kene ana pas senenge diwehi tok. Wonten ki ciri-ciri kowe. Senenge untung tapi wegah kelangan. Nek wong model ngaten niku sampe dheke mriyang sakit mun kena nggo ladang bisnis. Itu nanan dek emriang kanggo bisnis. Ya Allah, yo Sartina, matur nuwun ya wis gelem tilik aku.
malah wingi saripa nggone tilik malah gawa gula pasir 2 kilo. Susune 3 kaleng, biskuitnya 3 ngeblik, malah gawa buah naga karo buah pir. Alhamdulillah, amplopnya tak buka isine 75. Sedangkan Sartina sing dijak ngomong amplop isine mung 20. Akhire Sartina ra penak. Wong Saripa mon nggone nggawa kathah amplope 75. Akhire Sartina mundur dhisik ngisi melih 20 bene pantes akhire dadi 50. Aku tak takon karo sebelah kanan kene. Sik mbok ketunyuk melih kula. Bu, jenengan iso aweh karo wong kan seneng nggih. Diwehi karo wong kan juga seneng, betul. Cuma antara senenge iso aweh karo senenge diwehi, lebih seneng iso aweh napa seneng diwehi? Estu? Tenanan? Pantesan miki ana bunyai ngamplopi aku 50.000. Aku dadi nelongso. Alhamdulillah Mbah Nyai mangkene iki kesepuhan maringi 50, aku dadi kepikiran bae. Iki duit ngono apa ya? 50.000 nggo tuku es yo nganti untune loro. Nyatane kan ditumbas es kabeh. Terus sembah suwun jazakillah Mbah Nyai, mudah-mudahan rezekine panjenengan sedekah sing nggo nalak bala narik rezeki, rezeki kang beto manfaat beto barokah. Bu, nek pancen dasare seneng aweh, sing diwehi mbung ngucap terima kasih atau tidak, entah bales ataupun tidak, angger pancen seneng aweh, walaupun wong ora ngucap terima kasih ngesuk tetep diwehi maning. Niku nek pancen dasare wong seneng aweh. Soalnya napa wong aweh niku pamrih merga rahmate Gusti. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'atu habbah. Sapa wonge seneng sedekah teng dalan sing diridani Allah, nandur wiji siji tukule 7, nandur wiji siji tukul 7. Setiap tangkai mangke cabange 100, 100 ping 7 pinten? 700 mawon tesi ditambah wallahu yudha'ifu liman yasha. Gusti Allah bakal nambah jumlah pahala bagi siapa saja yang Allah kehendaki merga wong kuwi mau adalah wong sing seneng sedekah. Dados terserah sing diwe arep ngucap terima kasih atau tidak, arep bales ataupun tidak. Bahkan terkadang ana wong diwehi karo sing aweh kaya wong ora kenal. Ketemu ning Pak nang dalan papasan sampai ratakon, padahal kita baraweh wingi kok ketemu ning dalan kok kaya wong ora kenal. Ana wong kene model ngadeg mboten, alhamdulillah niku yo dhewe-dhewe wong kita pancen dasare seneng aweh, sing dhewe ngucap terima kasih atau tidak pancen dasare seneng aweh ngesuk tetep aweh maning. Ning kula matur ngeten niki kula dikritik, oh wong isok kok nrimakno temen mumpuni. Kula ndek prinsip mumpuni, lo jual gue beli. Kowe aweh tak tampani. Tapi nek kowe ora aweh dhisik, ngapain aku aweh? Apa bener wong Islam model ngaten? Bener, tapi bener mung gue dhewe, Bu. Sakniki lagi ana prinsip sing penting aku salat lima waktu ora ketinggalan, ora cawe-cawe karo wong liya, ora ngrasani wong. Kono aweh ya tak tampani, ora aweh ya ora aweh dhisik aku. Dua prinsip seperti itu ya memang bener, tapi bener mung gue dewe. Lo jual gue beli, gue takon tak jawab. Tapi nek kowe ora takon disit, ngapain aku takon? Apa bener wong Islam model ngono? Bener, tapi bener mung gue dewe. Saiki ana prinsip melelah, nggo ngopo srawung. Orang urung srawung ya padha ngrasani wong. Mending aku ning omah. Malake zikir akeh selawat. Pelaku nggone urip ya bener nganggo syariat. Nggih pancen, leres. Tapi nek ketika mboten serawung teng masyarakat, ya ibarate nun sewu, gampil banget Bu, wong ora kembul ora serawung, puasane ora mungkin ana ujiane. Zikire ora mungkin ana cobane. Selawate ora mungkin ana cobane, soalnya pun ning omah tok isine. Tapi nek ana wong duwe prinsip, lo mending aku ning omah, ra serawung malah ra gawe dosa. Justru pahalane luwih gedhe wong gelem maca selawat, kulino zikir,
kulino torekoh kembul karo tiang sanis orang rasani niku pahalane luar biasa gede. Mergo napa tantangannya begitu luar biasa. Angger meneng omah meneng mawon topo. Yo gampil. Mergo napa ndak ada tantangan. Tapi istimewanya wong biasa torekoh, wong biasa tadarus Quran, wong biasa zikir, ketika kembul serawung karo masyarakat tetep zikir, malah tutuke ngajak aweh contoh sing apik, niku sing pahalane luar biasa. Enggak lo jual gue beli, jenenge wong adol, wong dagang, mbok arep dituku mbok ora, kan kudu nawani. Leres, Bu? Terserah engko arep tuku apa ora, sing penting aku nawani. Niku modele Islam yang ketika kepingin masuk surga pakai jalur rahmat, kasih sayang, welas asih Gusti Allah. Ono meneh sing duwe prinsip, yo aku milih ngono kuwi ning omah bae lah. Sing penting aku nggone urip ora ngrasani wong, soale aku nyicipi dhewe urip ning masyarakat, ning desa, toko kulkas online tanggane kepo. Nanti muncrat ya aku ngomong. Tuku TV tanggane kepingin ngerti. Nembe tuku kipas angin yo tanggane kepingin ngerti iki kredit apa kepiye. Tuku motor anyar yo dirasani. Mending aku urip ning perumahan. Tangga tepara ora sing ngrasani, ora kepo, ora cawe-cawe. Nek urip kepingin ora dirasani wong, nek urip kepingin ora diomong wong, ora usah urip ning perumahan, ora usah urip ning desa, urip ning kuburan. Kanan kiri ora ana sing rasani. Iya ki, nanggung dosane dhewe-dhewe bangel berat luar biasa. Lah niki, kenapa hidup di masyarakat kita kudu saling jaga rasa, kita kudu saling jaga lisan? Niki sing badhe kula terangaken. Yang pertama masuk surga pakai jalur rahmat welas asih Gusti Allah yaiku memberi sama orang yang enggak pernah memberi. Yang kedua, masuk surga pakai jalur yang dirahmati Allah. Gini ku dados menungso ingkang watasilu man koto aka. Saya ulang, watasilu man koto aka silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi. Bu, assalamualaikum. Kanjeng Nabi mengingatkan kita, mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarohu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah memuliakan tetangga. Siapa tetangga kita? Tetangga kita 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda, itu tetangga jenengan. Apa meleh omah perek-perekan nganti ngentut be mantul? Niku kudu jaga rasa. Jaga rasa. Kenapa harus jaga rasa? Ndek talang-talang banyu talange nang gone gendenge sampean. Tapi nek udan banyune nyemborot maring terase tangga. Ora mari diperintah kuwi talang didandani. Pengertian dong. Wit-wit pelem oyote nang gone tanahe sampean, godhonge ngyombyok maring terase tangga. Ora mari diperintah kuwi pelem ditutuhi. Pengertian dong. Jenang selamatan kenduri tangga adoh mawon diundang tangga celak aja nganti ketinggalan. Pengertian jenan hajatan tonggo celak usane tarub ya tarub tonggo celak sing dinggone hajatane sampean. Pengertian ya wit-wit rambutan oyote nang gone tanahe sampean, godhonge ya nang gone sampean, tapi kok mentolo wae akeh ora ketang sedidik tanggane kon mulai nyicipi. Pengertian maaf ngapunten, niki kan cerita sepele banget nggih Bu nggih. Masalah kleang, Ibu pirsa ngertos kleang? Kleang niku godhong garing. Masalah kleang wit pelem niku sepele menurut yang punya wit pelem. Tapi sing terase ketiban kleange tangga, niku sing dadi masalah gede, mesti ngucap jare wong Islam ora pengertian. Boro-boro peleme wah gelem aweh. Dino-dino aku sing nyaki sapu, nyapuni dino-dino. Ono kleyang tiba pirang-pirang ono pengertiane ora, jare wong NU ora pengertian. Akhire NU digowo-gowo. Padahal mung gara-gara kleyang niku. Jaga rasa te masyarakat niki sing paling susah. Bu.
tonggong ngarep omah warung inggone marung sadiane dagangane lewi larang 100 perak ketimba warung sing adoh. Kinten-kinten jenang gone blonjo maring warung sing celak apa sing adoh? Ki wong ora njogo rasa. Nembe becek diomongi milih sing adoh. Ibuke mbela diri niku. Lah mumpuni wong ana sing lewi murah, padha-padha adoh ya tak lakoni. Kan mung kacek 100 perak, Bu. Ih, mumpuni 100 perak kok penuh 100 ping. Nek pancen dhek nggone sadian lewi larang 100 perak ketimbang warung sing adoh, ngucap karo Gusti Allah. Ya Allah, kula ngertos niki tangga ngarep omah kula nggone sadian lewi larang 100 perak ketimbang warung sebelah kono ya Allah. Rapopo ya Allah? Aku tetep blonjo ring warunge dhek saleh. Anake si telu cilik-cilik. Sing mbarep ki kuliah karo mondok, nomor 3 mlebu SMA, nomor 3 mlebu SMP mesti butuhe akeh. Ki wong ora ngerti aku blonjo melu ngrewangi anake do sekolah. Tapi rapopo ya Allah, tulung kula nggone nggone tumbas dagangane. Dinilailah kula niki nilai sedekah, ganti nang rejekine kula sing lebih kathah, sing lebih barokah. Ki wong NU. Pikirane dawa. Ta mriki wonten sinampi BLT wonten? Kata sinampi PKH wonten? Muga-muga sing manfaat sing barokah. Sing kudune nampa BLT nampa PKH kok ora nampa wonten mriki? Kata rasa cilik ngati. Ngucap karo Gusti Allah, ya Allah. Kula pancen durung mampu ya Allah secara finansial. Mungkin secara finansial kula diwastani wong ora duwe. Ning kula kudune nampa PKH BLT kok kula mboten nampa ya Allah. Kula mboten seudzon, mboten mungkin Pak Lurah kesasar ya Allah. Mungkin Pak Lurah enggak ngerti aku ki wong ora duwe. Tapi mboten napa-napa ya Allah. Kula mboten ngarep-arep BLT, mboten ngarep-arep PKH. Ketika saya kudune nampa kok malah ora nampa, berarti niki tandane panjenengan menilai kula wong mampu zahir batine. Ucap ngaten. Sing wis nampa ki 2 taun corona, ya padha-padha saling pengertian. Contoh, wis biasa nampa, matur dong sama Pak Lurah. Lur. Ya lurae maksude. Lur. Kula pun cukup insyaallah. Wong wis 2 taun iki ontone corona kula nampi BLT kali PKH Pak Lurah. Cuma nun sewu. Menungsa niki ora ana cukupe. Sabawange ora seneng anu barang mung dhewe. Kantun didaftar ngantri nampa. Tapi kula pun 2 taun Pak Lurah. Niko ana rondo anake cilik 3. Nggih, ana wong jompo, anake akeh tapi bubar kabeh. Malah saiki jompo ki mau omahe gubuk reot. Tulung Pak Lurah, niki bagiane kula gantian ke wong sing padha nampa, gentenan Pak Lurah. Dalem? Eman-eman. Swarga ora diisi karo model eman-eman. Shalawat ala Nabi Muhammad. Lengge, mbok sampai Pak Jokowi utang puluhan triliun meleh nggo ngurusi dampak corona, ya ora ana cukupe kalau masyarakatnya tidak saling pengertian. Ngurus corona di Indonesia niku susahnya luar biasa. Karena Indonesia adalah negara terpadat kelima sedunia. Nanti Pak Jokowi mikiri corona teng Indonesia kuru nemen. Presiden paling kuru sing nang donya ki Jokowi tok, Bu. Ya Allah, presiden kaya ora tau mangan. Saking mete mikiri Indonesia, maka ayo masyarakat sing padha pengertian, jaga rasa. Jenengan lagi bangun omah, tonggo celak usaha pegaweane dadi kuli bangunan. Yo tonggo celak sing kok nyambut gawean bangun omah sampean. Ki wong jaga rasa. Bae ngucap, "Lah mumpuni biar dikanggo enom wong nyambut gawe potal patel." Nek pancen gaweane potal patel, nek panjenengan wong NU tenan wong NU pikirane mesti bijaksana. Ya Allah, aku tak ngundang tukang sing profesional saka tangga desa. Tapi tangga celak tetep kok nyambut gawe ning omahe kula ya Allah, supaya kabeh mau bisa nyicipi rejekine panjenengan kabeh. Ora ketang dadi kuliah duk ki wong dikanggokno ning omahe sampean. Ki wong jaga rasa. Bojone kuliah duk sing luweh pengertian. Wong bojone lagi nyambut gawe nang omah perek.
anak yo jangan timelu ngintil. Bapak kerja anak melu. Mesti ngepasi medangan. Yo lamun si lamun sing ngerjakno wong sugih, mesti ngene ngerjakno wewedang pacitan we mumungan. Anggo rek kerja anake ngintil. Pengertian. Jaga rasa karo masyarakat jaga rasa. Kenapa harus bertetangga kita jaga rasa? Soale napa? Ana apa-apa sing tulung pertama iku tanggan. Tanggan. Jenengan be hacat sing dadi rewang sapa? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sapa? Tanggane. Na'udzubillahi min dzalik. Umahe kebakaran sing tulung pertama sinten? Tanggane. Kula ngertos dulure jenengan akeh tapi kan padha ning Kalimantan. Kakange jenengan dokter tapi kan ning Jakarta. Apa umahe kebakaran ngenteni kakange bali saka Jakarta? Yo tekan kene entek bersih. Jaga rasa, jaga lisan, hidup bertetangga. Hari ini kita pakai masker secara harfiah jaga kesehatan, tapi pakai masker secara filosofi ngomong kudu nganggo filter. Mikir dhisik nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir. Gawe status WhatsApp ora usah nyindir-nyindir. Sing disindir ora mikir. Tanggane melu maca malah melu kesindir. Sing dirasani wong siji sing krasa wong sang alam bumi. Gawe status ora usah, gawe jenengan gawe tangga ta para padha iri padha panas, aja sengaja mancing-mancing, ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Jenengan agi ana masalah ora usah digawe status ning WhatsApp. Sing sengit karo jenengan ngerti sampeyan ana masalah, malah seneng banget nganti keprok, ngene keprok ora karo sikil, ora karo tangan, karo sikil. Ki wong, Bu. Lagi ana seneng ya aja sampe digawe status mancing-mancing tanggane dengki. Gawe status hari ini habis makan di luar sama papa. Papa godong gedang. Kemarin habis dibeliin kalung sama papa, terus katanya besok janji mau dibeliin cincin berlian. Ih, makasih ya ayang embeb. Piye bojone ora direbut nang tanggane. Wong dina-dina dipromosikna lewat status WhatsApp. Ora kabeh wong seneng, ora kabeh wong sengit. Njogo lesan, takon aja nyelek kutrak. Ngerti-ngerti tanggane taunan bojone meteng-meteng nih takon nyelek hati-hati. Taunan bojone meteng-meteng. Ki sampeyan sing mandel apa bojone sing ora urip? Ngerti-ngerti anaknya tonggo nganti tahunan wis nganti 30 tahun durung bojo-bojo nih takunya lah kutak perawan tua. Dulu ibu 12 tahun 15 tahun nikah itu hal wajar. Ini 2022 guys, udah gak ada bahasa perawan tua. Hello, de jilbab oren iki. Nembe ana ki pengajian ngarani bonyayine perawan tuwa iki. Nembe ana wong marontok modele. Aku bukannya ora payu ya, sorry, hello ya. Sing antri pirang-pirang. Karimile. Ora sama wi keprok. Loro ati aku. Ning ngaji ning maron diarani perawan tua. Loh, maaf, sampai 26 tahun kula durung nikah. Niku bukannya kula ora payu. Nek pancen wis keblet banget, Bu. Wis kawit SD kula nikah. Sing ngantri pirang-pirang kula jujur ngon ya, anu sapa ki jilbab oren. Kula wingi nembe dilamar karo pengusaha batu bara. Tenanan kula tak sombong sedelok karo wong maron saking Kutai Kartanegara Kalimantan Timur. Alhamdulillah wonge sugih. Nggih. Oh ngaten. Nuwun sewu. Siap.
niki wonten informasi sekedap, ada orang yang menemukan sejumlah segepok duit. Mantep tenan ki ngaji langsung entuk gepokan duit. Sak gepok napa dos pundi niku? Pokoke nemu duit ngaten. Nggih, menemukan sejumlah arta. Niku nek panjenengan anu niku bentuke dompet napa anu arta gepokan napa lintingan napa anu dibuntel karet apa piye niku? Yo yang spesifik ngaten. Oh bentuk duit, selembar dua lembar apa? Wis pokoke duit. Lho ya bingung aku ben nembe kelangan duit mangke niki. Nggak tuku deck slide. Lho kan nembe kelangan duit. Mula pokoke ana sing menemukan duit ngaten. Maka panjenengan kok kerasa kehilangan arto sakit mangke menghubungi kali panitia sing batik abang-abang koyok tengu. Oh iya panitia nih luar biasa semangat, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia kita sing keprok utangnya lunas kabeh. Allah Karim ki ngarang ana keprok-keprok lunasi utang. Terima kasih ya Pak panitia. Panjenengan kersa karoyo-royo tindak gubuke kula nglamar ngaji wis nyiapno luar biasa niki panggung eten niki kembang ditata apa dikira orang-orang nganggo ilmu. Ki nganggo ilmu, Bu. Ki notok background ki mumpuni sampai diancok ki laler ki jilbabe ki. Kuwi milih kuwi gambar, dikirane ora milih. Ki nganti ora turu ngene padha ngerangkis sekalian luar biasa pengli Pak Ustaz gone bimbing anak-anak kita padha ngaji. Mula aja seneng nyepelekno karo wong. Terima kasih nggih, Pak panitia, Ibu panitia. Mudah-mudahan jenengan sedaya ditetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane. Amin Allahumma. Kembali malik informasi ana sing kehilangan arto. Aku ya bingung ya kehilangan arto ki. Sepokoke kehilangan arto sejumlah atau beberapa duit ngaten saged menghubungi Pak panitia ngaten nggih. Terima kasih. Ini lanjut ini. Sampai jam 2 sore. Ibu e kuat. Sampai jam 2 sore kuat. Bapak e sanggup. Bapak e sanggup, ibune kuat, aku ra melu-melu. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan satu apa min Allahumma. Makin ini lagi cerita apa ya Bu? Prawang tua, prawang tua. Ini lagi hati-hati temen. Ini serau sadi cerita nomeleh. Intine Bu, justru putrane jenengan. Nek kok sampai nun saya 8 tahun, 9 tahun, 10 tahun turun nikah-nikah. Mungkin dia wis di prinsip kepingin ngaji sing tenanan, golek pengalaman sing sak kata-katae. Mungkin masalah jodoh dia lagi ikhtiar. Cuma nun saya kepingin nyeneng ke keluarga romeyin, nyeneng ke awak edewe, nyekolah nadi-adine. Maka nek jomblowan jomblowati kok duwe ilmu duwe pengalaman ora usah mawing dadak golet malah nggo goletan hidup jomblo. Prawan tuwa. Mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, hendaklah ngomong sing sae. Durung saged ngomong sing sae lebih becik meneng men menang cara mereka apa? Menang mendel cara gen kula Cilacap silent please. Wong kulon. Nek durung iso ngomong sing sae lebih becik menang. Menang kuwi lebih apik ketimbang ngomong ala. Teko ning kondangan kabeh dirasani kondangan wedang teh. Rasane ra ngalor, ra ngidul kaya yujaran. Kaya ngerti-ngertine rasane yujaran. Sing hajatan wong soge nyembule wedhu satene gedhe-gedhe dirasani pamer. Sate bisa kebel-kebel. Niat ngelot ditelak apa? Satene cilik-cilik ya dirasani wong soge kok pelit. Sate sekutil-kutil. Ye, kutile sapa di sate? Hajatane mantenan pengantin wedok ayu sing lanang ora. Ya dirasani ya Allah. Ki pengantin wedok ngimpi apa? Ih bocah wedok ayu-ayu lek grandong anyang-anyangen. Giliran pengantin lanange ganteng sing wedok ya Allah, ya dirasani pengantin lanange picek. Nek dereng saged ngendika ingkang sae luwih becik meneng iku luwih apik ketimbang ngomong ala. Soale napa? Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha.
kaya wong tuminta dosa dilakoni sak bendino dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra kerasa mergo kabeh wis kulino Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana Maulana ya Maulana ya Sami'a du'ana bi rahmatika ya Rabbi lakau korojana bi rahmatika ya Rabbi lakau korojana ala Nabi Muhammad. Kula nembe krasa jebule makmur banget urip ning kene maron, Bu. Rambutane woh. Lomboke pating mentolo. Masyaallah ana lombok barang ditandur teng mriki niki tanda makmure desa maron. Alhamdulillah. Terima kasih saking Al Firdaus saking saking Jogja. Iya, pojokan saja maksude non sewu kana. Terima kasih ora dibungkus tenan Butari modele. Rapena aku saweran kanggo Al Firdaus mergo luar biasa ngiringi mumpuni. Matur sembah suwun, mudah-mudahan tambah selawat, tambah mahabbah muga-muga tambah syafaah. Amin Allahumma. Sale ngiringi kula niku rada angel Bu, sale suarane kula jarene tukang orkes niku Laura lanang ora wadon ora ngono Bu. Aku sajane mbiyen wis damongi teng Pak Emae kula Bu, pancen anu suara kula niku dasare ngeten iki Pak anu orjen, Pak orjen. Mbiyen aku pas lagi cilik ya Bu nun sewu bapake kula matur cawe tok ra iso nembang. Kanca-kancamu puji-pujine masjid ora ana sing fales. Saumuranmu padha pinter nembang iku. Aku terus jawab, "Iku Pak Jokowi saumurane Bapak dadi presiden." Pak kula jawab, "Oh, bocah sembarangan kowe, diomongi jawab bae ora tak padakno karo kanca-kancamu." Iku kakang mbak yumu sorone api-api masa keturunan kura iso nembang ngono ku aku nganti diturun-turun ke bareng neng pak aku Bu tak jawab melekan jare bapaknya pernah matur kelapa setundun rakem bareng kabeh masing kelapa kiring, kelapa gabuk, kelapa kopior, kelapa dari lawi para malik kelapa ngger budek baik kula matur malik ya kue kelapa budek ke kue
tomongi cawabahe mbien saestu kula belajar ngaos niku maca selawat niku sampai fales kula niku sampai-sampai kula akhirnya dipaksa teng pake kula ken belajar nembang ngerti-ngerti anake wedok suarane fales kula niku ken nembang lagu dandang gula bu kan aneh pake kula ngerti-ngerti anake ra iso nembang kok malah diajari lagu sing angel pating plekatit dandang gula guys bapak ikula matur wis kene tiru bapakmu iki tirokno urip ing donya tan lami kaget aku aja dituduk disit aku khawatir mbok ora masuk aja demen numpuk bondo elinga tembe mbu rine glendung niku suarane pake kula sak prana-prene bapak kula tetep matur cah wedok wis prawan tetep suarane blero tak jawab meneh salah arep ngomong aku karo astagfirullah dadi kebablasen astagfirullah antim pak nun sewu kula nggih sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales pak tapi nggih piye meneh pak anane kados niki dados kula rada nelongso bapake kula niku ngene mucal kula ngaji ya nun sewu sanget wis kon ngaji kawit alit ya bareng wis gedhe tetep ken mondok ning omah ngene belajar latihan ceramah ya kawit alit umur 8 tahun bu boten namung sekedar iso ceramah dumadakan metu saka Indonesia jangan punya prinsip seperti itu mung adu nasib tenggene TV terus iso dadi mubalik-mubaliho ndak begitu bu ngaji di dasari rumpin saking griya njur ngaji wonten ing ngene pondok pesantren ben mboten salah kaprah nggih nyuwun pandongane kula putra-putri panjenengan sing desi padha dadi santri mudah-mudahan kerasan ning pondok hasil maksud loro ilmu ilmune sing manfaat sing barokah amin Allahumma masuk swarga pakai jalur rahmatnya Allah pertama tu'ti man haram maka aweh karo wong sing ora pernah au yang kedua watas siluman qata'aka silaturahmi karo wong sing ora pernah silaturahmi dengan cara jaga lisan jaga rasa supaya hidup bertetangga sing one ora wawuh dadi wawuh sing maune tukaran dadi do jaluk ngapura amin Allahumma yang ketiga wata'fu amman zolamaka saya ulang wata'fu amman zolamaka memberi maaf kepada orang yang berbuat zolim sama kita tiket masuk surga pakai jalur yang dirahmati Allah bu siapa wonge dilarani ora loro siapa wonge disakiti ora sakit tapi kok mampu terima sing ngawai tapi ora terima sing momongi niku ana basa nggen kula ngaten bu terima sing ngawai tapi ora terima sing momongi nek ana wong dilarani disakiti kok ora bales dendam malah justru ngapurani bahkan tetap gawe apik karo sing larani masyaallah niku sekali berdoa doane langsung tembus langit pitu mula tenggenan kula ana adat sing estri kok lagi hamil maka suaminya enggak boleh sembarangan mateni kewan mereka wonten adat ngaten Bu. Sami kalengginan kula. Kenapa begitu? Kula ora dicuriga apa iki sekedar tradisi apa ada makna tersirat? Ternyata maknanya begitu indah. Namanya wong wedok hamil, Pak. Niku termasuk akhir Allah kali Gusti Allah tirakat. Saleh napa ngidame mawon wis tirakat. Wetenge loro, wetenge mules, musim rambutan orang jaluke rambutan, gegere bengkek awake padha sakit, apa meneh kok bulane bulan tua, turu miring ora kepenak melu mapego kemer ora dadi. Apa male teng kamar mandi teng gene kakus yo tongkrong dijak tongkrong, angel banget gone ndodok niku, oh ya apa dicopot dicantelno kan mboten. Apalagi bulan-bulan tua sampai-sampai lagi babaran, Pak. Taruhane nyawa.
sakitnya luar biasa, taruhannya nyawa. Oh. Kaya wis tahu, kaya wis tahu. Jenengan ki lagi tak belani nang ngarepe wong lanang, Bu. Ora kena dijak kompromi tenan. Ki lagi tak belani ben sampean lebih disayang karo wong lanang ngono kuwi, Bu. Kaya wis tahu, kaya wis tahu. Ya apa cerita mati kudu mati dhisik kan ora? Lo cerita manten kudu mantenan dhisik kan mboten. Ya masa cerita meteng-meteng dhisik ngarang sampean ki. Sampe lagi tak belani ben lebih disayang karo tiang kakung. Oh Pak, jenenge wong wedok hamile mawon rekasane wis termasuk tirakat karo Gusti Allah. Mula sing diwajibkan maca Quran udu mung wong wedok sing lagi hamil, bojone ya kudu maca Quran. Mula justru sing kakung melu ngrewangi poso mergo sing esti lagi nahan sakit sing luar biasa. Kaya wis tahu, kaya wis tahu. Mula sampai-sampai nek sing esti lagi hamil, suami gak boleh sembarangan mateni kewan. Nembak manuk ora uleh, tapi ngemek manuk uleh. Manuk sing ana matane ngaji mriko-mriko. Nyetur welut ora uleh, tapi ngemek welut uleh. Welut sing ana matane nggih Bu Kaji, nuwun sewu. Sampai-sampai kecokot nyamuk. Mbok sampe nyamuke nggone nyokot sepuasi ibarate ora opareng diteplak. Mung digurah, fuh ngono lunga. Sampai-sampai digigit semut, mbok niku semut nggone nyokot nganti srite jengking-jengking ana paribasane, tetep mboten pareng dipites. Ternyata maknanya adalah ketika sing esti lagi hamil, suami enggak boleh sembarangan mateni hewan, khawatirnya hewan yang disakiti didzalimi, mboten ridho, mboten ikhlas, Gusti Allah pun sing nyiptakaken makhluk yo ora ikhlas, akhire dur berpengaruh kepada cabang bayi sing dikandhut. Pramila niki terbukti Islam di tanah Jawa rahmatan lil alamin, agama kasih sayang untuk seluruh makhluk. Berarti maknane kan lagi karo kewan mawon mboten pareng kita berbuat zalim. Apa meneh karo sak padaning menungso, kan maknane ngaten. Allah pun negur kita, walladzina yu'dzunal mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtana wa itsman mubina. Ana mukmin mukminat ora pernah gawe salah. Kok disakiti, didzalimi, maka orang yang berbuat zalim kuwi mau sejatinya lagi mikul dosa yang nyata dan kebohongan yang sangat berat. Maka trimo sing ngawaki tapi ora trimo sing momongi, maknanya adalah ana mukmin mukminat ki wong Islam, tapi wong Islam sing iman takwa karo Gusti Allah bulanang bu wedok disakiti mboten bales, dilarani mboten dendam, tapi malah ndongakno sing apik karo wong sing zalim kuwi mau, maka sekali dia berdoa, doanya paling dekat dengan Tuhan. Niku sing dimaksud doa orang teraniaya dipun ijabah. Tapi walaupun dilarani mboten bales, tapi ndongakno Allah, mboten dikabul kali Gusti Allah. Allah tidak mengijabah doa-doa yang jelek. Walaupun dilarani disakiti, tapi ndongakno elek, dongane ora kanggo. Tapi sing dikanggo kangge niku wong teraniaya mboten bales, tapi ndonga sae, doanya paling dekat dengan Tuhan, doane dikabul kali Gusti Allah. Mula kita diajak ngaji. Ngaji kuwi ngatur jiwa dandane ati. Lebih baik dari yang kemarin namanya beruntung. Tapi lebih buruk dari yang kemarin namanya celaka. Maka kula panjenengan sedaya esih padha karo wingi mawon namanya rugi, maka mari kita jadi orang beruntung. Kehidupan sekarang lebih baik dari yang kemarin, yang akan datang jauh lebih baik dari yang sekarang. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong pun jam pinten iki, Bu? Jam? Jam 11. Leres jam 11. Jam 11 waktu Indonesia Maron. Dados ning Maron jami mundur. Berarti Maron padha pinter. Aku sing diapusi. Jam 12 kurang seperempat, Bu. Mereka nek azan zuhur jam pinten? Jam 12.
jam 12 kurang 12 menit. Ya Allah, berarti niki wis pas. Nggih, nek ngajine sampe jam 2 sore nggih, eman-eman Bu. Kok ngajine kok suwe banget, ngaji apa ana kiai ceramah nganti 4 jam. Onten? Sinten? Aku loh. Berarti niki kula tikus percobaan. Ngaji kok sampai jam 2, maka nun sewu sanget hari ini boleh pengajian Bu, diizinkan oleh pemerintah asalkan pakai protokol kesehatan. Nanti kane Pak Kades ngateni kuwau bulu ra bisik-bisik teng kula pas lagi awe anggrek Bu. Boleh pengajian asalkan pakai prokes, pakai masker, yang kedua rajin cuci tangan pakai sabun, jangan lupa pakai hand sanitizer, dan yang ketiga jaga jarak semeter-semeter. Oh, tenang saja, pemerintah tidak melarang pengajian, tidak melarang sholat berjamaah, tidak melarang hajatan. Sing dilarang adalah berkerumun. Oh, hari ini kita tidak berkerumun, cuma bercecer-cecer. Iya kan? Nah, pramilo jujur kemawon, saking mriki kula pindah teng Grobogan, Semarang mriko. Cuma Grobogan mriko nggih. Ya ngapunten. Oh, mriko napa mriko? Wan ini nunjuke mereka niku. Oh, mereka Wonosobo. Wis gone arep lewat Grobogan arep Magelang apa gar lewat Wonosobo mawon kados niku nggih. Tujuane aku ora bingung teng mriki. Cuma ternyata teng Grobogan ibu bupatinya ternyata positif corona, Pak Kapolresnya positif corona. Akhirnya niki kula paringi pirsa karena makian niki wonten selebaran rame pamflet gambar kula ngaji teng Grobogan makin dalu, padahal izinnya sudah dicabut. Dados mboten sios kula mangkat wonten mriko. Mbok sampai salah paham niki nuwun sewu. Dados kula sampaiaken bahwa mangke dalu memang harusnya saya di Grobogan. Cuma karena memang Pak ibu bupatinya positif corona, Kapolresnya ya positif corona, dan yang punya hajat yaitu ku Pak Lurah juga positif corona, jadi akhirnya niki pengajian mboten sios, ijine dicabut. Ya ora apa-apa, kena nggo ngaso. Lenggih nun sewu sanget, amargi ngapunten kula nyampaikan ngeten niki karena mending pengajiane durung dilakoni tapi di cancel ketimbang lagi ngaji dibubarakan. Ya Allah, nek ngaji kok sampai dibubarakan sepindah pemerintah ya dadi elek nggih mboten Bu? Panitiane ya mesake, mending pamane ketika memang ada kasus Covid seperti itu mending dikabari rumiyin jamaah ben ora padha salah paham. Mula kita belajar saking pengalaman hari ini pun pasti Pak Lurah Maron yang tanggung jawab juga di samping panitia. Sampai naudzubillah dalik ada apa-apa mesti lurah sing dobes-dobes mesake Bu. Pak Lurah durung balik modal. Mula alhamdulillah hari ini pengumuman-pengumuman dari akhirat. Sing sabawange mangkat ngaji durung dipimpin doa gugupan Bali, maka bapak mbojo meneh. Niki kangge nuntasaken sampai luhur nuwun sewu sanget. Kula nyuwun gangsal menit malih nggih Bu nggih. Sekedap kita lungguh kanthi hikmat, kantun kita mengaminkan doa. Nun sewu, kula dereng mantun mimpin doa Bu Nyai, Pak Kiai, lan panitia nun sewu sangat. Saestu kula dereng mantun mimpin doa. Sepindah Kiai kula titip pesen, jangan sampai kowe nyalai nyradu-nyradu wong kula ceramah mon iki termasuke saru. Selain napa lho bocah kok malah ngomongi wong tua. Amangka kantun nyuwun siada doa, nyuwun tambahing berkah doa saking para masyayikh wonten ing tlatah Maron menika. Dados gangsal menit paling nggih nggih, samangke doa dipun imame kalian Romo Kiai Haji Ahmad Maksum kangge rasa takdim kula santri dumateng para masyayikh wonten ing tlatah Maron menika. Sumangga hari ini begitu luar biasa, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Mungkin-mungkin mboten namung dinten kene menika mawon, tapi sak teruse selanjutnya pemudanya panitianya podo semangat ibadah Allahumma. Kita semua dipun tetepaken islame, dipun tetepaken imane, ditambahi ihsane, kaperan sehat panjang yusro, yusro ingkang manfaat ingkang barokah, diparingi dhuri ingkang saleh salihah, keluarga ingkang mawaddah warahmah wasakinah, keluarga ingkang ahlul ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yusro saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
kanthi sangat samake doa dipun imami kalian akhinal kiram Romo Ki Haji Ahmad Maksum kangge rasa takdim kula santri dumateng para kiai wonten ing tlatah Marun menika sumangga. Saking kawula matur sembah suwun Bapak Kepala Desa Desa Marun Forkom Pincam Kecamatan Loano matur sembah suwun sangat warga besar jamaah musala Asidikin lan dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Loano. Saking kalau sedaya kalepatan ing pamunten, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu sanget doa saking tokoh ulama mriki utawi Bapak Ustadz Asrobi napa dene Bapak Kiai Ibnu Hajar. Saestu niki doa saking tokoh ulama Pak Ustadz sumangga Pak Ustadz Asrobi. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna wa minkum.